muni awe. Wah jangan pelak ke kamu lo lagi balaku oke. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak karang kadembel. Kowe dikeroyok wong sak karang kadembel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa satus, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra bola-bali tadi. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe sih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang ning sak gedhakane iki durung karuan. Kala dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jentundang Bagong. Iki mergane pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur loh. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye kon? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Iku genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tantang tungdas ngono tantang des ayo dagel aku ilang tadi aja rapop sesuk 100 wae lho ora kleru kok caedan panjen kan biyen Pak kersane Bapak kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir. Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong karang kadempel, telung kedheping netra karang kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dr. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki.